Biniyatil qabuli wal husul wa naili kullil ma'mul wa ila hadrati sayyidina maulana Muhammadinil Mustafa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ila arwahi alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa sairi atba'i millatihi min ahli sunnatihi wa jama'atihi khususan awliya'a wa sulaha'a ummatihi wa ila arwahi jami'i muassisi jam'iyyati nahdlatil ulama wa ru'usaiha syuriyatan wa tanfidhiyah wa mu'ammiriha wa musa'idiha wa man intasaba ilaiha wa man kana sababan fi intishariha wa ila arwahi jami'i ashabil ma'ahidid diniyah wal majalisil ilmiyatis saniyah allati ussisat 'ala sunnati wal jamaah wa ila arwahi jami'i muallifi wa musannifil kutubi syar'iyyah wa alatiha khususan muallifi wa musannifil kutubi allati ta'allamna wa 'allamnaha wa nakhussu khassah ila ruhi muallifi hadzal kitab Sayyidil Imam Ibni Athaillah As-Sakandari wa syarihihi Sayyidil Imam Abdullah ibn Hijazi Asy-Syarqawi wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa asatidina wa man istafadna indahu wa man ajazana wa ala ma nawabihi salafuna salih anna Allah ta'ala yudkhilu niyyatana fi niyyatihim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil khalqi wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadinir rahmatil muhdati lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atahu min yaumina hadza ila yaumiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Amma ba'du faqad qala muallif fasyarihu hadzal kitab rahimahumallahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhuma wa 'anna wa amaddana bi asrarihima wa afadha alaina min anwarihima wa barakatihima wa nafa'na bihima wa bi'ulumihima wa bi'ulumi ulumi sa'ir ibadihi salihin fid dharain amin ya rabbal alamin. Ma aradat himmatu salikin ay sa'irin ilallahi ta'ala an taqifa indama kushifa laha illa wa nadathu hawatiful haqiqati fa innal ladzi tatlubuhu amamak. Ma aradat orang ngarepaken apa himmatu salikin sejagatiye tekad kuate wong kang ngambah aisa irin tegese wong kang lumaku ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala antaqifa ing nyento mandeg apa himmah indama kushifa indama ing dalem sandinge perkara silaima kushifa kang den bukaaken apa ma laha maring himmah fi afna is-suluki ing dalem tengah-tengahe ngambah bayane ma kusyifalaha minal ma'arifi nyatane piro-piro ma'rifat wal asrari lan piro-piro rahasia wal anwari lan piro-piro nur. Gambarane dibuka disingkap bi ayyara. Kelawan yen to ningali sapa salik annama ing setuhune perkara silaima wasala kang tumeka sapa salik tumeka ilaihi maring ma bayane ma wasala ilaih minal ma'rifati nyatane ma'rifat wa dzauqil ahwali lan nyicipi piro-piro hal kondisi jiwa wa munazalatil maqamati lan temurun ing dalem piro-piro makom huwa yo ma wasala ilaih ikwal ghayatu katong al quswa kang pom wan nihayatu tegese katong. Fataqifa mongko mandeg apa himmatuhu sejagatiye salik indahu ing dalem sandinge ma wasala ilaih wa yata'asyaku lan dadi bronto sapa salik bronto hu ing ma wasala ilaih wa yuhibbu lan demen sapa salik hu ing ma wasala ilaih. Atau bisa juga mengandung pengertian au yaro atawa ningali sapa salik annama ing setuhune perkara fauqahu kang tetep ing dalam sak dhuwure ma wasala ilaih iku a'zamu luwi agung minhu ketimbang saking ma wasala ilaih. Karenanya lakinnahu tetapine salik iku yakna'u nerima sapa salik bidzalika kelawan mengkono-mengkono ma wasala ilaih wa yara lan ningali sapa salik anna fihi ing setuhune iku tetep ing dalem ma wasala ilaih al kifayata ana kecukupan isime anna sing muakhir al kifayata ana kecukupan fala yarqa mengko ora munggah sapa salik bihimmatihi kelawan sejagatine salik au yara atawa ningali sapa salik kusura himmatihi ing cendeke sejagatine salik cendek anir ruqiyyi saking munggah lima maring perkara fauqahu kang tetep ing dalem sak dhuwure ma wasala ilaih. Jadi tidaklah cita-cita seorang salik. Salik ialah orang yang berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah tekad seorang salik, tidaklah tekad orang yang berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala menginginkan berhenti pada apa yang disingkap padanya. Jadi wong iku kapan wis mulai masuk dalam proses suluk, ketika seseorang itu sudah mulai menempuh perjalanan menuju Allah Subhanahu wa taala melalui riyadhah, melalui mujahadah, melalui banyak zikir, melalui banyak puasa, melalui banyak berbuat kebaikan. Itu seringkali di tengah-tengah perjalanan Allah Subhanahu wa ta'ala menyingkapkan hal-hal yang sangat menggoda, menawan, dan menarik. Belum lagi apa yang dia lakukan itu bisa dianggap istiqomah, keramate seringkali wis metu. Maknanya kok? No. Ketika keramat ini keluar, Ketika ma'rifat ini dirasakan, ketika berbagai ahwal, kondisi jiwa yang sebelumnya belum pernah dia rasakan, dia rasakan. Bengen sing arane kapan muni ndonga dinangis-nangisaken tetep beli bisa nangis. Kang arane muni zikir dimanceleng-mancelengaken ora bisa manceleng. Kapan ana ayat Al-Quran diwacakaken ya mbuh kang dirungu apa mbuh pikirane mending. Awal dulu seperti itu. Kemudian ketika dia sudah memulai perjalanan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala, apakah dengan dia banyak puasa, dengan dia banyak menyendiri, dengan dia banyak berzikir, dengan dia banyak mujahadah memerangi nafsu, maka biasanya tidak lama kemudian orang itu disingkapkan tentang berbagai rahasia. Kalau yang sebelumnya dia ingin sekali berdoa dengan menangis sampai dinangis-nangisaken angger ora bisa nangis. Tapi ketika dia sudah mulai menempuh perjalanan ini, ora pengen nangis ora apa. Setiap kali ndonga, maka kondisi jiwa itu tanpa bisa dikendalikan, ujug-ujug banyu mata ora ketahan berbesmili. Ketika mendengar ada lantunan ayat suci Al-Quran, tiba-tiba ahwal yang dirasakan, kondisi jiwa yang dirasakan itu betul-betul mengalami getaran yang luar biasa. Kulit tubuh kita merinding, taksya'irru minhul julud. Sing bengen kepengen bisa khusyuk manceleng sampai dimanceleng-mancelengaken angel blika gila-gila. Ketika dia sudah mulai menempuh perjalanan ini, Masya Allah, setiap kali dia berdoa, dia berzikir, dia sholat, bisa celeng langsung fokus. Nah, ini gini, arane makusyifalaha. Ilok itu apa bahasa Indonesia? Terkadang dan banyak, bahkan sering kali ketika ini terjadi, maka orang merasa nyaman. Ketika ini terjadi, orang merasa puas, bahkan beranggapan apa yang dia alami sekarang adalah puncak yang dicari oleh banyak orang. Ini yang dimaksud dengan ma'aradat himmatu salikin antaqifa indama kusyifalaha. Tidaklah tekad seorang salik, orang yang berjalan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala, ingin berhenti di sisi apa yang disingkapkan kepadanya. Ada perasaan dekat dengan Allah, nyaman dengan zikir, nikmat melakukan amal saleh. Maksiat jangankan diterjang, jangankan dilanggar, baru mendengar, baru melihat saja itu perasaan merasa jijik sekali. Ini namanya ahwal, kondisi jiwa. Itu biasanya diberikan kepada orang-orang di tengah-tengah perjalanan dia menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang tidak paham mengira bahwa keadaan ini sudah sampai pada titik puncak, sehingga dia puas dengan itu. Sudah, wes. No. Atau dia sadar apa yang dia alami sekarang, apa yang berhasil dia rasakan dan dapatkan sekarang, itu belum sampai pada titik puncak. Akan tetapi dia merasa puas dengan yang sekarang sudah dia capai. Wis lah, semene bae wis syukuran, semene bae wis alhamdulillah, wis lah. Kongkon sampai anu si terlalu dhuwur, ora levele kita, ora makome kita, dudu tingkatane kita. Jadi ada dua kemungkinan. Kemungkinan dia menganggap ini adalah puncak capaian. Kemungkinan yang kedua dia tidak menganggap ini puncak, akan tetapi dia sudah merasa puas dengan yang sekarang ini dia alami. Ketika itu terjadi, illa wanadat, kecuali lan undang-undang, hu ing salik, opo hawatiful haqqi, piro-piro suara tanpa rupane hakikat. Opo hawatiful haqiqati, piro-piro suara tanpa rupane hakikat. Ayil hawatifu, tegese piro-piro suara tanpa rupa. Jadi hawatif itu jamaknya hatif. Hatif itu suara tanpa kita tahu siapa yang menyuarakannya, itu hatif. Maka dulu hatif itu diterjemahkan, dimaknai dengan telepon. Telepon itu bahasa Arabnya hatif. Lah sekarang teleponnya sudah canggih, bukan cuma suaranya yang terdengar, tapi orangnya terlihat di mana dan sedang apa. Makanya bahasa Arab telepon hatif wis beli kanggo maning, ganti sekin jawal. Jawal, jawal itu telepon ya, HP, telepon genggam, gadget. Ayil hawatifu tegese piro-piro suara tanpa rupa. Allati tahtifu kang nyuara opo hawatif, ala qalbihi ingatase atine salik, min jihatil haqiqati saking arah hakikat al ilahiyati kang bangsa pangeran. Wa yahtamilu lan memper apa andal makna setuhune makna iku illa nadahu lisanu halil haqiqah. Illa nada kecuali undang-undang hu ing salik, opo lisanu halil haqiqati, lisane keadaan hakikat, keadaan kang hakiki, allati kusifat kang dibukaaken opo halul haqiqah lahu maring salik. Ngucape priben, nyuarai priben, bisikane priben, sir lumakuwa sapa sira. Wajidda lan nemen-nemenana sapa sira. Wajidda lan nemen-nemenana sapa sira fisairi ing dalem lumaku. La taqif aja mandeg sapa sira. Kenapa? Fa innal ladzi mongko setuhune perkara tatlubu kang nuprih sapa sira hu ing alladzi, wa huwa utawi alladzi tatlubu iku wusuluka tumekanira, tumeka ilal maula maring bendara Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adamu rukuni qalbika lan orananane condonge atinira, condong ila syai'in maring suwiji-wiji siwahu kang sakliyane al maula. Fa innal ladzi tatlubuhu khobare iku amamaka ing dalem ngarepe sira. Karena masih jauh di depanmu, fala taqif mongko aja mandeg sapa sira indama ing dalam sandinge perkara kusyifa kang den bukaaken apa mah laka maring sira. No. Ketika ini terjadi, seorang salik menganggap apa yang telah dia capai adalah titik puncak. Dari semua pencarian. Atau ketika seorang salik merasa puas dan cukup dengan capaiannya yang ini, sehingga tidak ada tekad untuk meningkat lagi. Maka ketika itu terjadi, hakikat, ada suara hakikat dari Allah Subhanahu wa ta'ala, atau keadaan hakikat ini bersuara kepada dia, berseru kepada dia, jangan kau berhenti sampai di sini. Lanjutkan langkahmu, terus berjalan dengan penuh kesungguhan, karena apa yang kau cari masih jauh di depan. Niki barokai mujahadah. Jadi barokai mujahadah tergantung nanti kita merespon tidak suara hakikat ini. Kalau kita merespon suara hakikat ini, kemudian kita tidak jadi berhenti dan melanjutkan perjalanan, maka pertanda kita akan berhasil. Tapi kalau kita mengabaikan suara hakikat ini, maka pertanda kita gagal di situ. Wala tabarrajat, lan ora ngatok-ngatokaken pepaese. Ai azharat, tegese mertelaaken laka maring sira mahasinaha ing piro-piro kebagusane zawahirul mukawwanat. Beli apa-apa rujuke suwise. Oh, gini. Sebab walaupun letaknya itu setelahnya, tapi fil makna wa fir rutbah itu letaknya sebelumnya. Mahasinaha ing piro-piro kebagusane zawahirul mukawwanat. Apa kang ngatok-ngatokaken pepaes apa zawahirul mukawwanati, piro-piro zahire, piro-piro perkara kang dianakaken. Maksudnya apa? Tampilan lahir semesta, tampilan lahir alam. Itu menampakkan berbagai macam keindahan, keelokan, kecantikan, dan hiasannya. Itu di tengah-tengah kita dalam perjalanan menuju Allah. Ini terjadi. Semesta itu begitu bersahabat dengan kita. Semesta itu begitu akrab dengan kita, begitu mesra dengan kita. Semua keindahannya ditampakkan pada kita. Orang yang sebelum kita menempuh perjalanan ini, Masya Allah, singarane kita teka marek njaluk pangapura ngejak salaman beli gelem-geleman. Tapi setelah kita mulai melakukan perjalanan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala, di tengah-tengah itu orang-orang yang dulu amat memusuhi kita, tanpa kita undang, tanpa kita ingini, mereka datang bersimpuh di depan kita. Mereka datang mencium tangan kita. Wong sing maune musuhi beli gila-gila, sekian dadi wong sing paling tunduk lan nurut ning awake dewek. Dulu kita mencari uang, merasakan betapa perihnya, betapa beratnya sing arane pengen luru duit sampai tekaning bisa oli luwian. Pribasane wong tua bengen kanda endas dadi sikil, sikil dadi endas. Beli weru esuk, beli weru sore, beli weru jagat panas, beli weru jagat udan, jungkel malik nibatangi. Tapi setelah kita mulai melakukan perjalanan ini, Masya Allah, duit beli dipengeni teka kabeh, teka dewek. Ini artinya wala tabarrojat zawahirul mukawwanat. Semua keindahan-keindahan semesta ini mereka datang mengakrabi kita, mengajak mesra kepada kita. Kemudian nanti kita puas dengan ini, gagal. Oh, nengok. Masya Allah. Bengen nalikane ana wong sing ngancam wani wedi, beli wani metu-metu sing omah. Njaluk tulung, nelpon batur sing duwe kenalan polisi, duwe kenalan TNI. Sekian, Masya Allah, aja bara menusa. Manjing ning alas macan singa diundang dinggo tumpakan. Bengen sing ngarane udud, kapan buang latu, toli ana pletikan, wani jingklak kaget, panas. Sekian kang arane geni, Masya Allah, kaya banyu biasa kanggo dolanane tangan. Wesi kang dibakar panas sampai abang, didilat kaya permen. Tabarrojat zawahirul mukawwanat. Bahkan orang-orang thariqah rifaiyah itu mereka merasakan keasyikan berzikir dan ekstasi ketika mereka zikir itu di atas bara api atau di atas pedang yang dihunuskan. Itu orang-orang rifaiyah. Ini namanya apa? Tabarrojat zawahirul mukawwanat. Bengen sing arane seneng karo bocah wadon, Masya Allah, dudu mung bocah bae sampai wong tuai ipat-ipat emong kita duwe mantu kaya rai nira. Wih, sekian sing pengene pada nolak ketun kabeh weruwa kaya konon mauku kita sing pertama ngalap mantu. Sampai-sampai tidak sedikit wanita-wanita yang kemudian alah wis mangga saestu bokatan, memang nasib saya harus menjadi yang kedua, ketiga dan keempat, silakan. Bengen pengen si jibai angele beli gila-gila. Kini apa maknanya? Tabarrojat zawahirul mukawwanat. Awas, godaan. Godaane wong kang lagi temenan pengen melaku menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara ini kita kadang menganggap orang-orang yang punya keistimewaan dan kelebihan seperti itu adalah orang yang sempurna, orang yang sudah berada di titik puncak. Lah, salah, bukan. Ini orang yang baru setengah jalan. Harapan duwe hajat gede, tiba-tiba mendung rapet. No, iya, depat maning, toli dituding be mendung ki. Ya mbo syariate diwacakaken asma maghrobi, mbo diwacakaken ayat kursi karo hawalaina wala alaina, mbo diwacakaken asma filter mihim diulang ping 11 orang bekan, tiba-tiba dikenenaken bae. Masya Allah, mendung melaku tersingkap. Prangsai wong sing beli ngerti, wong sing kaya kononku berarti wali kang wis sampurna beli gila-gila. Lah bukan, itu baru orang setengah jalan. Maka pada saat keindahan-keindahan, daya tarik, kemolekan semesta ini menampakkan diri kepada orang-orang yang berjalan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang terjadi? Di sini dikatakan innama nahnu fitnatun fala takfur. Masya Allah. Hal-hal yang luar biasa, hal-hal yang irasional, bahkan suprarasional, di luar jangkauan akal. Ketika itu terjadi, kemudian kita merasa tertarik, kita merasa nyaman, kita merasa enjoy, kita merasa happy, maka semua khawarik ini menggunakan lisan hakikat berbisik kepada kita, hai salik, jangan kau tertipu dengan keadaan ini. Aku ditampakkan oleh Allah seperti ini kepadamu sebagai ujian untukmu, maka jangan kamu tertipu. Contohnya apa? Zawahirul mukawwanatku. Kataskhiril khalqi, kaya tunduke makhluk. Manusa tunduk kabeh. Dudu wong sing seneng bae, wong sing paling geting pitung turunan. Ana lho wong iku sengit ku ya. Niki real nyata. Aja bara gelem marek ndodok bareng karo sampean. Aja bara sampai mertamu ning sampean. Liwat ning dalan umum kang ana ning pinggir ume sampean, beli kolu. Saya pernah tahu orang seperti itu. Itu jalan padahal jalan umum, tapi karena memang benci, wis pokoke katone tembelek. Bagian ora muter. Kan sejen karo wong seneng. Arane wong sengit. Kapan wong seneng, bagian beli ketemu wonge nyawang jendelae ati wis ayem, lho kan ngono. Loh. Tapi wong kapan sengit, apa baik, bukan hanya orangnya, semua yang punya ikatan dengan dia. Malah kadang-kadang wong beli weru-weru, melu disengiti, apa sih? Belanja ning Tegal Gubuk ketemu karo wong klambie warnai pada karo wong sing sengiti, melu disengiti coba, Masya Allah. Jare wong kita salah ya apa melu disengiti ku. Ya salah sira klambie pada karo wong sing tersengiti ning isun. Maka angel-angel. Dikatakan dalam sebuah syair, wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun kama anna ainas sukhti tubdil masawiyah. Mata ini kalau sudah penuh dengan cinta, penuh dengan ridho, maka dia akan dibutakan dari keburukan orang yang dicintainya. Jadi jangankan baiknya, buruknya sekalipun dia akan katakan itu baik. Seneng apa? Ireng, gak manis, Masya Allah. Coba. Irengnya beli katon, sing katon manis, jerawatan, ibarat langit ke bintangnya jerawatku. Masya Allah. Lemu bocahe, bagian orang coba malah enak empuk. Oh. Iya, lamun telung dina beli makani ka, beli kawenangan tangga. Masya Allah. Jadi akan dibutakan, tidak akan bisa melihat kekurangannya, kelemahannya, kesalahannya. Kama anna aina sukhti tubdil masawiyah, sebagaimana mata kalau sudah penuh dengan kebencian, maka dia tidak akan bisa melihat kebaikan orang yang dia benci. Singkatan beli sakit. Kita kisengit karo kaji A. Kaji A bagi-bagi zakat. Jare wong sing netral bagus, peduli kepada orang miskin. Kaji A nyumbang kanggo kantor MWC gede, nyumbang kanggo masjid gede, nyumbang kanggo pondok gede. Jare wong sing netral, sing objektif luar biasa. Tapi bruk jare wong sengit, Allah apa pamer kan ka? No. Wong kapan sengit bagusnya dari blesak. Tapi wong kapan seneng blesake beli katon blesak. Lah orang yang dulu sangat benci kepada kita, setelah kita berjalan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala, belum lagi kita sampai, baru di tengah apa? Dia datang tunduk kepada kita. Bukan cuma mau bertamu di kita, bukan cuma mau sowan di kita, nyucup tangane wolak-walik ping telu. Masya Allah, sampai jari ge uwisih dicucupi bayantem. Iya. Kataskhiril khalqi. Kaya tunduke makhluk laka maring sira. Wa iqbalihim lan madepe al khalqi, madep alaika ing atase sira. Wa tausi'ati lan dijembaraken fid dunya ing dalam urusan dunia. Masya Allah, luar biasa. Sampai anak cerita, ana wong alim soleh wali, sugih beli gila-gila. Kemudian ada orang datang sowan. Ya seperti umumnya sowan ke kiai, ke ulama, bawa hadiah. Maka ini sekaligus juga pelajaran bagi kita. Ketika kita datang ke guru kita, sowan ke kiai kita, kemudian membawa sesuatu, jangan pernah niatkan itu sebagai sodakoh, apalagi pemberian. Karena itu merendahkan habaib ulama guru kita. Kesannya kan kalau pemberian itu dia butuh diberi. Sodakoh itu ya kesannya itu dia memang perlu disodakoi. Ada pamrih. Maka apa? Hadiah. Karena hadiah itu memberikan sesuatu dalam rangka penghormatan. Karena prestasinya, karena jasanya, itu hadiah namanya. Maka hadiah, niatkan itu hadiah. Nah, sebagaimana umumnya orang datang ke habaib ulama, itu dia bawa hadiah. Kenapa? Memang ada keterangannya dalam kitab. Sirruz ziyarah fil hadiah. Rahasia menziarahi para ulama habaib itu terletak di dalam hadiah. No. Ketika kau memberikan hadiah, maka kau bisa mendapatkan sirruz ziarah. Baik. Ada orang datang bawa hadiah. Hadiahnya apa? Kurma yang paling mahal. Satu kardus itu harganya hampir 15 juta. Ya ini korma mungkin yang dimaksud dalam hadis sahih. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan barang siapa yang di waktu pagi sarapan korma 7 butir, di waktu sore sarapan korma 7 butir, maka sehari itu dia tidak akan mempan sihir, santet dan lain sebagainya. Tanpa ada bacaan. Memang entah mengandung zat apa korma itu sampai seperti itu. Dan itu mahal. Wes, gawa korma. Tiba-tiba anak salah siji jamaah ningati ku. Iya. Kiai wis sugih masih digawani bae. Kita sing melarat laka sing gawani. Ari ngomong si zuhud, tapi kormai bae jutaan regane. Ngomong si zuhud kapan ngaji nerangakene. Ya maklum wong awam kan mekono. Wong awam niku pancen kudu dimaklumi, kadang-kadang ning kiai mekono. Nembe belajar ngelakoni kebagusan sepisan, iku ngelakoni kesalahane kadang-kadang wis fatal. Contoh-contoh, durung lawas, contoh durung lawas. Anak kiai sedurunge wulan Rejeb ngaji nerangaken keutamaane wulan Rejeb, ngajak wong nganjuraken wong kongkon pada puasa. Jamaah nurut pada puasa. Tiba-tiba tanggal 1 Rejeb, ana salah siji jamaah papagan karo kiai, kiai lagi udud. Ko puasai sunnah. Tapi masya Allah ki, telung dina beli pragat ngandakaken kiai. Setiap ketemu karo wong weruh beli kiai kok pinter dewek bae. Winginane ngaji kongkon puasa, dheweke mau ketemu karo isun udud. Lu nembe puasa durung tutuk sedina wis ngrasani kiai. Ya wong awam hada. Maka dia kan orang, iya kiai enak temen. Semono wis sugih. No, iya. Masih digawani korma kang enak, korma kang larang. Isun kapan pengen korma gratis, dadak luru tajil ning masjid. Pun, mboten napa-napa, lanjut mawon. Akhirnya apa? Akhirnya setelah tamu kang gawa korma mau balik, jamaah ki diundang karo kiai. Jare kiai, sampean los gawan kah kardus kang isi korma kah? Masya Allah. Kiai sing bener sih. Ya masa ya anak kiai bebodoh, los gawan. Ya Allah, digawak saking senenge. Subhanallah, luar biasa. Arepan balik ning omah tekan di tengah dalan, otake wong melarat, pikirane sejen. Isun lamun balik ning omah nggawa korma kiyen seminggu paling entok. Tapi lamun korma kin tekedol, toli tek toko kaken korma pleret oli 5 karung bakale. Plintak entok pirang-pirang wulan. Plintok-entok pirang-pirang bulan. Alhamdulillah. Akhirnya apa? Akhirnya didol. Suwise didol, sebagian duwite dikantongi, sebagian kanggo tuku korma biasa. Balik. Nah, seperti biasa sore marak maning ning kiai, melu ngaji maning, melu zikiran maning. Tiba-tiba pas arepan balik karo kiai dijagal, dijak ngopi. Di tengah-tengah lagi ngopi, anak tamu kiai. Tamuwe nggawa korma larang maning. Barang manjing, jare kiai ya wis kesuwun. Kin ki pangapunten kiai, seng majikane kula. Majikane kula ki mikir wis biasa mangan korma enak. Jadi sekali-kali no kira-kira korma enake dipangan ning kiai. Mangga ya wis sampiaken salam nggo majikane sampean kesuwun kono. Taruh bae ning pojok. Nampani bae beli. Suwise tamu mau balik. Sing kami tenggengen ki jamaah. Kenapa? Ora ragu, ora sangsi. Korma kardusan kang digawa lu sing mawawan didol ning dheweke waktu ning pasar. Masya Allah, kiai luar biasa. Ketekanan rezeki korma enak, wis mong dinakaken ning wong, teka maning ning dheweke. Gimana nih apa? Tabarrojat zawahirul mukawwanat. Kiai kapan oli jaburan bal-balan, kaleng-kalengan dibagi-bagiaken. Tapi masya Allah, semakin dibagi-bagiaken, semakin blilokan tok. Yakin niku, saestu. Nyata. Kadang-kadang nembe dibagiaken esok, sore ki ganti wis 5. Sing dinakaken kaleng mung 1, sing teka 5. Angel, angel, kepengen panganan jaburan tok wangel. No. Nakaken ning santri maning, teka maning, ya Allah. Loh. Tapi awas ki, aja ketipu. Kinki tipuan kinki. Loh, sebab apa? Perjalanan kita durung tutup masih nembe tekaning tengah-tengah. Oh. Pun. Wa tausi'ati fid dunya wa zuhuri khawariqil adati lan pertelane piro-piro perkara kang nulayani piro-piro kebiasaan. Artinya apa? Banyak hal yang luar biasa tidak masuk akal. Contohnya kataskhiril hayawanati kaya tunduke piro-piro hewan. Masya Allah. Imam Ahmad Ar-Rifai niku mende-mende nggawai macan. Pengen perlu apa numpake ku, beli umum kaya wong numpak jaran, numpak onta, numpake macan. Tunduk. Kita bisa bayangkan lah. Kalau macan saja sebagai raja hutan tunduk, ya apa maning ayam, apa maning wedus. No. Itu. Wal masyilan lumaku alal ma'i ing atase dhuwur banyu. Ya Allah, ya Rabb. Mlaku dhuwur banyu. Sila dhuwur banyu. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu wardah. Nalikane ning Baghdad pernah ditantang debat. Ulama-ulama Islam ditantang debat karo pendeta-pendeta Nasrani. Sampai akhirnya ada pendeta yang paling cerdas, paling pintar. Maka pendeta yang paling cerdas ini dihadapkan dengan Imam Syafi'i. Singkat cerita terjadi perdebatan, pendeta kalah. Mung bae wis weru kalah, argumentasinya bisa dibatahkan, dheweke gawe onar priben kira-kira kekalahan dia tidak ketahuan orang. Jadi sengaja gawe ribut, gawe rame, suara sing macem-macem sehingga perdebatan ini tidak jelas. Imam Syafi'i saking mungkin ya dalam bahasa kita orang awam, bukan bahasa beliau kekasih Allah ya, hatinya sudah bagus. Dalam bahasa orang awam hatinya sampai degel. Wes sekian sih, lamun debatannya terus mekenen jare Imam Syafi'i laka tutug-tutuge. Yo debat ngali ning dhuwur bengawan bae. Imam Syafi'i mlaku ning dhuwur bengawan, bengawan Dajlah kang ana ning Irak. Mlaku Imam Syafi'i. Suwise tekan ning tengah, sejadah dijokot, digelar, dodok sedhuwure banyu dhuwure sejadah. Yo debatin ning kene. Hampir jelas siapa sing bener, siapa sing salah jadi Imam Syafi'i. Ada wal masyi 'alal ma. Orang-orang yang memang diberi oleh Allah kelebihan, dia bisa berjalan di atas air. Wat tarabbu'i lan sesila fil hawa'i ing dalem awang-awang. Masya Allah, sesila ning awang-awang. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam manakibnya saya baca, itu beliau kapan zikir ora kerasa. Awalin dodok biasa zikriku. Tapi 10-15 menit kemudian temu sana saduri gendeng bae. Dan itu disaksikan oleh banyak penduduk Mesir. Itu Imam Sya'rani. Tarabbu' fil hawa. Sesila ning dhuwure awang-awang. Walitila ilan ningali ala asraril khalaiqi ing atase pira-pira rahasiae pira-pira makhluk. Rahasia orang itu bisa tahu. Ana wong lagi ana masalah karo rabine. Masya Allah, sing ngarani rabi boro-boro ngormati, boro-boro nglayani. Tiap dina kang ana nyentak bae. Takon sarapan disentak. Kikiye maning beli takon sarapan disentak maning. Wingi takon sarapan kiyen sarapan wis mateng beli gelem sarapan. Aduh. Nurut lakiye manjing njukut piring nyedok sega. Nembe nyedok rabine manjing weru nyentak maning. Ajak yaki isune durung. Masya Allah. Wani keder. Akhirnya apa wis lah marak bae ah ning kiai fulan. Sapa weru dipai amal-amalan kanggo bingkem cangkeme rabi. Ning ati ki mengono ning ati ki. Teka nembe tok-tok assalamualaikum, dibukakaken lawang waalaikumsalam. Jare kiai kita arepan ana perlu penting sejen, wis poke los balika maning, kapan tesembayang maca asum mumbukmun umyung fahum la yarjiun. Masya Allah. Wis kangge napa ki wis poke rabine bakal bingkem jare. Durung ngomong apa-apa. Wis Kapan tersembayang maca kian engko rabinira bingkem. No. Tahu rahasia orang. Asrarul khalaik. Guru kula ketika masih ning pondok niku duwe guru picek. Mate loro-loro picek, tapi alim. No, keramat. Waktu sowan terakhir kiai kula diomong, kiai kula. Kok bojomu iku jenenge awale iki. Rabinira engko awale kien, aran awale kien. Tidak lama orang ini meninggal dunia. Kemudian kiai saya diambil menantu oleh gurunya. Yang ternyata putri gurunya itu namanya tidak sesuai dengan yang dikatakan oleh gurunya yang buta tadi. Mikir kiai kula. Guru kita ngomong iku kawin rabiye sing awale kiyen. Sih kin oli rabi arane ora pada karo sing diomaken ning guru. Akhirnya apa? Akhirnya pun dijalani. Ternyata dijalani tidak lama. Tidak lama. Ketika istrinya mengandung usia 3 bulan atau